Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kok mboten mireng jawabane saking bapak-bapak. Sing jawabane kenceng salamipun bapak-bapak kula dongaaken muga-muga duwite akeh. Ibu-ibu sing jawaban salame kenceng nggih kula dongaaken muga-muga ora patek seneng duit. Kersane irit. Niki base aja kegedhen, ekone mboten usah diparingi eko, ekone dicali mawon. Gejese aja akeh-akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fakul hasbi Allahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Al-ayah sadaqallahul azim. Amma ba'da. Datang para alim, dalah para ulama, para kiai, para guru-guru, sepuh bini sepuh, haji sepuh, bil khusus Rama Kyai Agus Dawam, Rama Yai Nur Khalis, dalah sedaya para kiai yang sami rawuh ingkang kita dherekaken pitutur semburipun, kita cadung-cadung barokah pangestunipun. Tokoh-tokoh masyarakat ing Muryalaba, Nalum Sari, Bapak petinggi dalah konco perangkatipun kang mugi pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Saking jajaran pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama baik Suriah maupun Tanfidiyah lan Banumipun sedaya pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sanak kadang dulur sedaya sami rawuh rahimakumullah wa hafidhakumullah. Ugi mboten kesupen saking grup rebana mak-mak khairul ummah khairul rahmah. Sedaya ingkang mugi pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Kawitan matur dulur monggo kula ajak sesarengan nglairaken syukur wonten ngarsanipun Allah. Bila ing dalu menika kula panjenengan sami tesipun paringi Allah panjang umur, bagas kuwarasan, sehat wal afiyah, tasih tumancep iman Islam min ahli sunnah wal jamaah. Mugi-mugi sedaya barokah, Allah maringana husnul khotimah. Mugi-mugi berkahipun mujalasah kita panjenengan dalu menika pengaosan dalam rangka tasyakuran kemerdekaan RI yang ke-79 peringatan tahun baru Hijriyah. Mugi-mugi sing rawuh kabeh mangkeh balik mulih sami do ngasta barokah. Bapak-bapak balik mulih mikul barokah. Ibu-ibu kondur dalem muga-muga nggendong barokah. Kalau dongaaken rizkine barokah, rizkine tambah berah. Muga-muga iso kaji umroh Mekah Madinah. Nek setura seneng amal sedekah jariyah, seneng nyumbang masjid, musala, pondok lan madrasah. Insyaallah rizkine wong Muryalaba tambah turah-turah tur berah. Nek setura nggo ngongkosi bocah-bocah, ojo lali lebokke pondok, lebokke madrasah. Kersa dadi anak putu generasi Muryalaba sing genah-genah sholih lan sholihah. Nek isih turah kathah kula dongaaken
muga-muga minggu ngarep iso do tuku kaplingang tanah. Nah isih turah minggu ngarep muga-muga iso do dandan omah. Kok isih turah berah kekno sing ceramah. Nah iki ora mandi kita iki. Lamine karo cekekean kok lho. Alhamdulillah. Sing penting istiqomah barokah, muga-muga binjang dipungkasi Allah bi husnil khotimah. Alhamdulillah. Selawat salam katuraken dhateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang astu kita panjenengan sami suni syafaat pitulunganipun donya dugi akhirat. Muga-muga ndremimil selawat kita panjenengan sami. Sakuat awak kita panjenengan sami yang ini pun dherekaken sunnah lampaipun Kanjeng Nabi. Astu muga-muga awake dhewe kalebet umate Kanjeng Rasul sing bener-bener pantes nampi syafaatipun. Amin Allahumma. Insyaallah kula gadah keyakinan semangete panjenengan warga Muryalobo peringatan 17-an didesain digelar pengajian semangat ngempalkan majelis ilmu. Kula yakin sing rawuh niki aurane swarga kabeh. Kula pun pikantuk informasi Muryalobo kuwi desa sing banjir kiai, udan ulama, grimis wong alim, tletik santri, bajingane wis do mati kan. Insyaallah isine santri karo santri. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing do seneng ngaji, seneng maca selawat marang Kanjeng Nabi, uripe do manut para ulama, para kiai. Insyaallah besok matine pikantuk nikmat sing mulya aji swarganipun Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Berkah sholawat saking konco-konco khairur rahmah. Insyaallah Muryalobo dadi desa sing berkah, tebih bebaya, tebih neskala, berkahipun sholawat. Amin Allahumma. Wasafinu lin najati idza khifta min tufani kulli adza fanju fi hala takunu kada wa tasim billahi was ta'ini. Bahtera keselamatan kanggo sapa wae umat Kanjeng Rasul termasuk warga masyarakat Muryalobo. Nalika kawatir awakmu anane macam-macam balak bencana neskala musibah yang bermacam-macam, kulli ada bahkan macam-macam penyakit, insyaallah Muryalobo wilujeng selamat kabeh waras kabeh. Amin. Ning ana syarate dulur, fanju fi halatakunu kada, kalian akan tetap diselamatkan oleh Allah. Amin. Amin. Jenengan diselametake dening Allah. Fanju fi halatakunu kada, dari segala macam balak bencana dan penyakit yang berwarna-warna. Selamat Muryalobo. Amin. Ning ana syarate lur. Syarate napa? Wa'tasim billahi was ta'ini. Asalkan warga masyarakat Muryalobo insyaallah selamat kabeh. Asalkan syarate wa'tasim billahi was ta'ini, sekelana sing kenceng agamane Gusti Allah, sunahnya Rasulullah, pitutur para ulama, para guru, para kiai, lan orang jaluk tulung kejawi namung kalih Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Sholawat panjenengan adalah salah satu peredam kemurkaanipun Allah. Biyen 3 tahun yang lalu kula jenengan ki ra entuk rame-rame model ngene iki. Pak Petinggi takkan pernah mengizinkan kumpul-kumpul ngene iki. 3 tahun biyen sebabnya ana apa? Ya, jekimutan virus corona. Berkah sholawate dulur Muryalobo
pondok musala masjid masih berkumandang al-barjanji. Shallu ala Nabi Muhammad. Murya lobo selamat kabeh. Amin Allahumma. Virus corona ambyar ilang entek ting alhamdulillah. Saiki wis isa oleh rame-rame melih nggih. Karnaval siap, upacara siap, pengajian kompak mangkat kabeh alhamdulillah. Ora ana was-was, ora ana kuatir nak virus corona menular kemana-mana. Wis ilang alhamdulillah. Saiki wis dilos pengajian umum, pengajian akbar. Ning dulur Murya Lobo, hati-hati. Virus corona telah lenyap. Muncul virus baru namanya virus jamur. Virus corona lenyap. Muncul virus baru namanya virus jamur. Napa niku virus jamur? Janda muda usia di bawah umur. Lho iki ya virus lur, iki iso ngantem presiden, iso ngantem menteri, iso ngantem jenderal, iso ngantem gubernur, iso ngantem bupati, iso ngantem camat. Sampeyan wingi mireng ketua KPU dilengser dipecat gara-gara virus jamur. Nggih ta? Iso ngantem bupati, ngantem camat, ngantem petinggi, kadang yo ngantem kiai bareng kok lur. Shallu ala Nabi Muhammad. Insyaallah salawat panjenengan peredam kemurkaanipun Allah, hajat jenengan disembadani dening Allah, amin Allahumma. Dosa jenengan di ngapura dening Allah, amin. Salawat panjenengan masyarakat dadi adem rukun di anna atharuha baridun. Salawat kula bete adem, masyarakat rukun, aman, tentrem, saling kasih sayang, bareng-bareng bangun desa, bareng-bareng ayo nyiar agama, amin Allahumma. Mila winganane nang Mekah kuwi viral ana video berita napa niku. Mekah niku supir karo supir tukaran mergo rebutan penumpang sampai tekan jotosan. Kancane weruh cukup ku adu-aduang bengok Shallu ala Nabi Muhammad. Niku supir ora sida tukaran malah salaman sikepan adu jenggot. Berkah salawat tukaran dadi rukun melih. Niku Mekah supir iso rukun meneh. Mbok nak Murya Lobo. Supir karo supir juwotosan rebutan momotan. Haji dawam merah bengok, shallu ala Nabi Muhammad. Kula yakin yi dawam katut kejotos. Tapi nak Mekah mboten. Mila winganane ana video viral Mekah niku pancen ora padha karo kene. Napa niku? Tak kandhake nggih. Ana kakak beradik kang karo adik maju ning pengadilan. Kakak beradik sekandung maju ning pengadilan. Kok maju ning pengadilan ki ana apa kakang beradik? Royoan rebutan ngrumati bapak ibune. Iki Mekah. Kakak beradik maju ke pengadilan minta disahkan negara, dimenangkan sinten kangane po adine royoan rebutan ngrumati bapak ibune. Mergo ngrumati bapak ibu adalah amalan di mana dunia dimudahkan, surga didapatkan. Amin Allahumma. Mila royoan ning pengadilan rebutan ngrumati bapak ibune niku Mekah. Murya Lobo kakak beradik maju ning pengadilan royoan apa? Nah, cetha to. Wonge teka kudunge warnane apa? Shallu ala Nabi Muhammad. Insyaallah rukun kabeh, amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki sareng-sareng digelar peringatan 17-an tasyakuranipun didesain dengan majelis petamanan swarganipun Allah.
Kemerdekaan adalah rahmatipun Gusti, anugrahe Gusti Allah. Masyarakat Muryalaba yakin kemerdekaan adalah anugerah rahmati Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Mila syukuranipun orang nganggo model-model pakem RT pinten iki? Gang 2 RW 1 pakem peringatan 17 Agustus karena kemerdekaan adalah anugerah rahmatipun Allah. Cara peringatanipun syukuranipun digelar pengajian. Khairul mawahib al ilmu wa syarrul masaib al jahlu. Sebaik-baik anugerahipun Allah Ta'ala adalah ilmu. Milaki dulur-dulur Muryalaba gelar pengajian majelis ilmu. Alhamdulillah. Milo hakikate jenengan gelar majelis ngene iki narik nyuwun rahmat terbaik saking ngersanipun Gusti Allah. Wasarul masaib al jahlu. Saelek-eleke pira-pira musibahe Gusti Allah niku bodoh sing diingoni. Ngerti nak bodoh tapi jak ngaji angel, jak pengajian rapate doyan nggih. Tapi nek ana biduan munggah mesti ncelongop nok ngarepan. Ana model ngono kuwi lur. Teko karang wong akeh kan marna-marna lur. Ana sing jak perkara apik semangat, perkara rapate apik semangat. Parang wong akeh nggih. Ning jenengan yang terbaik milih majelis narik rahmat terbaikipun Allah rupane ngaji. Amin Allahumma. Mila jenengan betah-betahke nggih. Kula ngajine ora suwe, namung sak kesele. Eman-eman nang antek ngaji iki golek rahmat terbaikipun Allah nyantek ana dulur Muryalaba ndingkruk ora balik. Aja ngasih ana, eman-eman tak delok iki wajahe glowing-glowing. Kae glowing-glowing, kene ya glowing-glowing, rakitan kadang tuku caping godhong keropak. Wajahmu pancen ketok glowing tapi kadang sikilmu don rata. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo ditilai sikile dewi-dewi rata napa mboten. Eman-eman ngaji golek terbaik rahmati Allah nyentek ngantuk. Eman-eman mergo nak ngaji ngantuk akhirnya pun gedang klethuk dipangan uler, nak ngajimu ngantuk lambemu lalang gilani. Shallu ala Nabi Muhammad. Mila niki kula jenengan hakikate sayah payah rekoso warga mriki desain majelis tasyakuran menika nganggo ngaji. Insyaallah jenengan bakal narik terbaik rahmatipun Gusti. Jenengan jawab siiran kula nggih, mangke ditabuh selawate kalih khairur rahmah. Kudu iso ya nabuhe ya. Sebab mengko pungkasan mek ndonga meh rampung kok tak tarik lagu judule Joko Pentil. Ilang jokone karek. Nah, kudu iso nabuh mengke. Iki tabane ora korek liyane soalé. Monggo selawate jenengan derek-derek muni nggih kersane mboten ngantuk. Lagune ande-ande lumut. Siirane tak waca kali jamaah nggo selawate jenengan tabuhi. Jenengan nyaut nggih. Ana wali asmane Sunan Giri nggih. Ana wali asmane Sunan ngajari urip supaya ati sing kompak. Aja ngasih kecemplung. Geni kali.
Jenengan cemplung kali ya mentas meneh. Kanjeng Sunan Giri ngajari para santri urip ning donya sing ngati-ngati, derekno para ulama, para kiai, sunah mati kin ra kecemplung. Lah kok muni kali. Geni pundi nerakanipun Gusti? Insyaallah rano sing cemplung geni swarga kabeh. Amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Andi-andi lumut ya. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah Yasin ala Yasin Habibillah. Awas ojo ngasih ono sing kececer. Wali Songo, awas jawab, manggen ing tanah Sunan ngampel nganti Sunan ora kompak, malah kono muni ana Sunan Sumanto barangnya dikremus sumpah. Wali Songo manggen ing tanah Sunan Ampel nganti Sunan Kali, bebarengan mlebu salatullah nasibi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya shalah. Dawuh Kanjeng Rasul, sak temene utama-utamane umatku sapa wae termasuk dulur Mulya Laba sing biyen uripe akeh maca sholawate, mulya ten akhirat ana dina kiamat ten ngersanipun Allah. Amin Allahumma. Siapapun mereka kok akeh seneng maca sholawat, mulya dunya mulya akhirat, siapapun mereka itu umat Rasulullah Muhammad, mulya dunya mulya akhirat. Ibaratnya mbah kuwi mau presiden badol duren, jenderal badol sandal, gubernur badol bubur, bupati badol roti, camat badol tomat, petinggi badol kuaci, cari mbah golek jangkrik. Seneng maca sholawat dulur, mulya dunya mulya akhirat. Mila Indonesia dadi negara sing apik, Mulya Laba Nalumsari, desa kecamatan Jepara kabupaten sing apik. Dawuh Kanjeng Rasul, thayyibatun wa rabbun ghafur. Syarat
terutama desa negara dadi desa negara sing apik, warga masyarakate dalam ampunanipun Allah matine husnul khatimah. Syarate telu dulur. Pengen duwe desa sing apik syarate telu. Napa niku? Siji ad-dinu muttabaun. Siji warga masyarakate kudu uripe manut tuntunan agamane Gusti, sunai Kanjeng, pitutur para ki. Amin Allahumma. Mila panjenengan derek dawuh Kanjeng Rasul dalu menika alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama fa innallaha yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah. Becik netepono awakmu kabeh seneng kumpul majelis para kiai, majelis para ulama, para guru-guru. Nek wis kumpul ngene iki to Lur, ati sing ikhlas, sabar nggih. Sak rampunge sak dongane sampurna barokahe. Dulur Mulya Laba aja pisan-pisan ngaji rung didongani blurut mulih. Kok ana sing blurut mulih urung didongani, muga-muga tekan omah ra iso ngadeg nang ngisor amben. Jujul kok nggih. Mila sampurnake barokahe dumugi dungane. Amin Allahumma. Nak wis kumpul ulama, kiai, guru panjenengan mirengno pituture, kersanipun tambah berkah. Merga napa? Barokahe seneng mirengke pengajian pitutur para guru. Atimu mati dadi urip, atimu atos dadi empuk, atimu kasar dadi lembut. Amin Allahumma. Jenengan duwe kanca, duwe dulur, duwe tangga kok angel kandhanane merga pancen wonge ra patek doyan pengah. Ana Lur dikandhani angel duableke pol-polan. Atine atos, mungkin atine merga napa? Ora patek seneng mirengke pengajian. Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ada neraka khusus asmane neraka sa'ir dikanggonake kanggone wong-wong sing rapate doyan pengah, khusus panggonane jenenge neraka sa'ir. Laukuna nasma'u au naqilu makunna fi ashabis sa'ir. Sing rapate seneng ngrungokno ngaji, wegah nglakoni ngilmu sing wis dingerteni kanggo nyedak nyang Gusti Allah, kupinge budhek nek ana pengajian, besok panggonan nerakane jenenge neraka sa'ir. Niki jenengan niat mriki kabeh keng dalem mau bakdo isa wis gembruduk tindak mriki. Niate napa? Ngaji. Mila iki wajahe aurahe swarga kabeh. Amin Allahumma. Nah, mila didesain tasakuran panjenengan dengan rahmat kemerdekaan merupakan anugerahipun Allah. Yakini semua itu adalah nikmatipun Gusti. Mila cara ulama-ulama syukuran sing bener al-i'tirafu bin ni'am wa mahabbatul mun'im. Jenengan yakin bilih kemerdekaan adalah nikmat kanugrahanipun Gusti. Mila caramu syukur nikmat ya kudu
perkara sing bisa syukuranmu nyenengake sing paring nikmat sinten Allah Subhanahu dengan cara sederhana atau temenanan saya payah digelar pengajian ngantuk ra ngantuk tekanano fartau cara Kanjeng Rasul pinarao mampiro iki ana majelis ilmu sing digelar RT Gang 2 fartau mampiro pinarao iki pita napa petamanan swarganipun Gusti Allah. Tekan kene kok ngantuk-ngantuk ra masalah tetep oleh barokah alhamdulillah. Mila kok umpama ana sisihmu ana sing ceklak-cekluk turu sendhiang kancane aja digugah. Kuwi lagi oleh nikmate Gusti. Wah kepenak angine mau rada buanter, awak kesel saya payah mau awak nyebut gawe akeh. Eman-eman ora mangkat tekan kene golek panggonan sing penak, iso sendhiang, iso selonjor, yo terus iso turu alhamdulillah. Lah kok ana sing turu temenan aja digugah, nggih. Didongake api-api ngaten mawon, kok ana sing turu sendhiang cagak, sendhiang pager didongake mawon muga-muga arwahe ditampa Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Langsung jenggelek. Shallu ala Nabi Muhammad. Mila siji negara desa sing apik maju masyarakate di bawah ampunanipun Allah matine dosane di ngapura syarate adinu muttabaun agama kudu dadi panutane amin Allahumma. Titikane gampang lur, titik pengajian gitu. Titik pengajian masyarakatnya pancen seneng ngaji ki wong mulya lobo amin Allahumma. Masjide api, musala pondoke api alhamdulillah. Cuma kula tak tanglet masjidmu api, musalamu api, nalika wong mulya lobo diceluk Gusti Allah ki leda-lede kok gembrudu. Nalika manjing wektu salat masjidmu gelang-gelang musolamu Allahu Akbar Allahu Akbar kuwi celukane Gusti. Cuma lewat lesane tanggamu, dulurmu, putumu, bahkan mungkin mantumu gitu. Adzan kuwi celukane Gusti. Masyarakat adinu muttabaun agama dadi panutan mulya lobo masjidmu ana celukane Allah, langgarmu, musolamu Allahu Akbar Allahu Akbar. Kadang lagune apik-apik Allahu Akbar Allahu Akbar koyok Mekah. Mulya lobo ana celukane Allah gembruduk leda-lede. Sing jujur jawaban jenengan. Allahu Akbar Allahu Akbar ana celukane Allah dulul mulya lobo gembruduk kok leda-lede. Gembruduk mangkat pasar. Rakene rakono nek diceluk Allah akeh-akehe do aras-aras leres. Sing nyeluk sapa? Gusti Allah do leda-lede do aras-aras. Saiki diwalik sing nyeluk Pak Petinggi. Pak Inggi nyeluk dulur mulya lobo minggu ngarep sing di KTP Moro Bali Desa. Nggo wong sijine entuk beras 20 kilo. Entuk minyak goreng 5 kilo,
entuk ndok 2 ember. Ayo polahe wong Muryalaba gembruduk paledalede. Lho. Jawabane gembruduk kompak padahal barangi urung ana. Masya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Mila aku tak sholawatan jawab malih nggih. Kula pengen ngerti asli orine wong Muryalaba. Dulurku kene iki asli iki jane kaya apa? Aku sholawatan jenengan jawab kompak nggih. Rasa jawabane dirembuk karo Pak Petinggi. Gen asli jawabane masyarakat Muryalaba tanpa dirembuk tapi iso kompak tur ora ana sing salah. Padha kabeh jawabane berarti asli ori wong Muryalaba. Mengko sholawate tabuh khairur rahmah. Padang bulan wong bulane tanggale 1 yen pancen agamane Islam ayo sing sregep nekani ngaji. Lah ngene iki asli kompak tanpa dirembuk karo Pak Petinggi. Muni ngaji kabeh niki asli nak panjenengan wong Muryalaba seneng salatullah salamullah ala padang bulan wong bulane tanggale 3 yen pengen uripmu mulya ayo ngabekti bapak lan ibu salatullah salamullah ala pangan iki yen suarane tambah los. Padang bulan wong bulane tanggale 4 yen pengen uripmu mulya ayo sing sregep nglakoni salat. Nah niki asli Muryalaba pancen masyarakate ahli salat. Alhamdulillah. Padang bulan wong bulane tanggale 5 yen pengen uripmu bejo ayo lakoni perintah agama. Mantap jawabane tanpa dirembuk karo Pak Inggi kompak kabeh agama do dilakoni. Alhamdulillah. Ya ngene wae Muryalaba. Padang bulan wong bulane tanggale 21 tak jujuk kon ngitung urut ya iso mudarno kene lur hitungan rano rampunge gitu diurutake ya ora barbar ngitung urut tekan miliatan 21 langsung gen cepet rampung. Padang bulan wong bulane tanggale 21 yen pengen rizkimu tambah ayo pinter olehmu syukur. Yang ini ki asli mila syukurane nganggo anugerah kemerdekaan yang merupakan rahmate Gusti. Atas berkat rahmat Allah Indonesia maka bangunlah jiwanya.
Bangunlah, bangunlah untuk bangun jiwamu, jiwane bangsa Indonesia, termasuk wasilahe lantaran seneng ini salah satu bangun jiwa gen besok bisa selamat dunia tekan akhirat, melahirkan generasi-generasi sing iso do ngisi kemerdekaan dengan sesuatu yang terindah dan terbaik untuk negerinya. Amin Allahumma. Wah, jawab meneh sing kompak nggih. Rasul diribu karo Pak Inggi, kira-kira asli niki wong Ponorogo kaya apa? Sing kompak nggih. Padang, padang bulan wong bulane tanggale selawe. Yen pengen uripmu mulya, ayo sing sregep. Ngibadahe. Ayo saya kuwi aslimu konangan kuwi. Kompak nyambut gawe. Ya ora apa-apa, ya nyambut gawe ning aja lali ya sregep ngibadahi. Mulya lobo juara nalika temen sregep nyambut gawe tanpa melupakan gen berkah rezekine, tetep pakem sregep ngibadahi. Mila diceluk pangeran saat nyambut gawe, tinggal ke kabeh. Nalika Jumatan wis ana adzan, Allahu Akbar, gembruduk mangkat Jumatan alhamdulillah. Aja ngase ana wong lanang wis ana adzan khotbah malah gletak manggon turu. Sing wedok gembar-gembar, lho Pak piye sampean ki ora krungu kupinge sampean. Wis khotbah kae lho, malah manggon turu. Tenang Bune, aku tak turu sik awakku kesel kabeh. Engko nek ana komat aku digugah ya. Lah engko nek engko keri aku sing sengeni. Nak dina iki ora keri tak turu sik. Menuki Jumat wage sing khotbah dawane ra karuan. Mila aku tak gletak sik. Engko nek ana komat digugah. Ana model lanang model ngono kuwi. Sapa kuwi? Dul Kemit to kuwi? Paling Dul Kemit kuwi. Mono khotbah malah ndak manggon turu. Wah akhirnya awak jari kesel mleket terturu breksek komat digugah sing wedok mergo ana komat. Allahu Akbar gugah sing wedok angele ra karuan. Cekel sikile urung iso urip. Petes dengkule je urung kelilir. Petes kempole urung ngelilir. Petes opone meneh iki. Akhire terus digolekno wedang teh sak gelas, rada panas. Templekke pipine jenggirat kaget. Sing lanang, "Ana apa Bune?" Wis komat kae to khotbah kaya wis bar rampung kok nak sampean keri Jumatane. Ndang mangkat. Kalang wis komat awak kesel turu mleket terdigugah kaget. Langsung blandang metu. Wis tumuju masjid sing itu gembo-gembo. Pakne kelambenan sik. Kok ora kelambenan durung manget Jumatan. Ora usah kelambenan. Nggo selak keri tak nyawut pemenan sing no emper omah. Langsung nyawut buteng blandang sing dipeme sing wedok. Tekan masjid geger mergo apa sing disawut dudu kelambi jebul kotange sing wedok. Dul Kemit nyotok temenan kok lurus. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Mila ya temen nyambut gawene ning aja lali berkahi sregep ngibadahi. Rezekine gen berkah. Amin Allahumma. Keluargane berkah, anak putune soleh solehah, mergo oleh golek kanugrahanipun Allah rupa rezeki
dibarengi ngalap berkah sregep ngibadah. Mergo nyuwun sewu jaman saiki wong nyambut gawe niku kadang-kadang sing digudak namung jumlah lali baro. Wong saiki lur nyambut gawe sing dioyak jumlah lali barokah jur akhire kendel ninggal ngibadah. Ora kene ora kono mila dulur murya laba nyambut gawene ora gudak jumlah tapi ngoyak barok insyaallah bakal tetap sregep ngibadah. Nok kono-kono adoh anak adoh bojo adoh keluarga adoh dulur adoh kanca ning tetep Allahu akbar. Rizkimu berkah, sayah payahmu dadi ganjaran gede. Mergo innallaha yuhibbul abdal muhtarib faman kadda alal ayal kana kal mujahid fi sabilillahi azza wajal. Ibu, wong lanang sing metu omah tandang nyambut gawe apa wae sing oleh ridane Allah kok pancen bener halale sayah payahe nyambut gawe nggo nafkahi keluargane ganjarane kal mujahid fi sabilillahi azza wajal kaya dene pejuang-pejuang sing do maju nok medan perang. Zaman mau perang mujahidul hurriyah, pejuang-pejuang kemerdekaan metu ngomah angkat senjata lawan penjajah dengan iktikad merdeka atau mati, aish kariman au mut syahidan. Wong lanang metu omah pegang senjata dengan prinsip agama aish kariman au mut syahidan, hidup mulia atau mati syahid, mati di medan perang merebut kemerdekaan melawan penjajah. Iki ganjaran mujahid matine saiki bojone jenengan itu pejuang-pejuang keluarga wis merdeka 7-9 tahun yang lalu ngangkat senjata ning senjatane rupane arit, pacul, cetok dan sebagainya. Kuwi lagi do maju perang. Saya payah maju perang nyambut gawe nggo anak bojo ganjarane kaya dene mujahid sing do maju perang adu senjata toe nyawa. Mila nak wong lanang nyambut gawe didongak. Besok mangkat wong wedok gelem duka. Wah, wadon swarga kuwi lur. Wong lanang mangkat nyambut gawe wong wedok kok ning omah itu dukanan. Matur kali Allah, ya Allah Gusti, donga bar tahajud bar salat duka. Ndongake sing lanang iki wadon swarga kuwi. Aestu Allahumma in kana rizqina fis sama fa'anghihu. Ya Allah, wong itu dongane ngene. Ya Allah, menawi rezekinipun garwa kula ten langit jenengan dunke, ten bumi jenengan tokke, adoh jenengan cedhakke, sithik jenengan kathahke, angel jenengan gampangke, haram jenengan sucekke, cilik jenengan gedhekke, abot jenengan entengke. Wadon-wadon swarga yang mendoakan suaminya tatkala menjadi mujahid, pahlawan-pahlawan, pejuang-pejuang kagem keluarganipun. Alhamdulillah. Aja malah dikrawus wae nek orang gringe ra karuang. Ya Allah. Nak balik mulih niku malah wedine ra karuang. Medun komontor ki iso maju mundur medun ora. Lah kok ngono piye? Sing wedok ngadeg tengah lawang karo rewu-rewu, mripate abang kaya banaspati, tapeh dicicing sak dhuwur dengkul.
selanang batin waduh banaspati kumat meneh iki modar aku Allah karim ana sing model ngene iki ya lur ning Mulyalaba insyaallah ora ana sing model ngene iki khidmah bojo lanang ganjaran gedhe dalan swarga amin Allahumma amin Allahumma balik mulih kok maju mundur kadang-kadang diwewehi sak kangelane wong lanang wong wedok dak tau matur nuwun malah kadang nyodik duwite dina iki beler sing wedok muni kok sak menit tok kon matur nuwun ki angele dak karuang nggih to isine malah maidu karo maidu ora iso qanaah puas pandume Gusti mila kadang-kadang wong lanang do jeleh karo bojo wadon ki ya merga nak diparingi ra tau matur nuwun kok mung sak menit tok Mas mila kadang-kadang wong lanang niku nak wis omah-omah ndi anak niku luwih seneng anak kangene daripada sing wedok tenan lho yakin solikin adul bensin wong lanang nyambut gawe ado balik mulih iki jane ra kangen karo sing wedok kangene karo anak-anak mergo apa anake nak diambung sedep tapi wong wedok nak diambung senep lah kok iso lah wong lanang niku nak balik mulih sing cekel anak sik to mergo anak ki ra ana dosane mila pipine diambung sedep kiwa tengene rano wedake rano parfume tapi nak anak cilik diambung rasane sedep sat sedep rampung ngambung anak ngambung mbokne rasane senep karo senep mergo apa habar diambung tangane nyadong duwite endi nah iki sing marake senep nah anak mboten diambung rasane sedep semangete pejuang-pejuang omah-omah ki wong lanang tatkala ngesun anak-anake mergo anak cilik tanpa dosa mila nak mati swarga mila dulur Mulyalaba di anak cilik kok mati yakin mesti swarga celengan jenengan swarga anak cilik mati dak ana sing neraka cetha anak cilik mati mesti swarga nek donya wis cetha diambung rasane sedep tanpa parfum tanpa wedak tetep sedep wong wedok wis tuwa diwedaki diparfumi tetep diambung rasane senep semene sepo mau sapa nggih ta lur mergo wis kakean duh tapi nek anakmu cilik ra ana dosane nang donya pun katon diambung sedep kiwa tengene mergo ra nggawa dosa mati anak cilik jenengan suwarga mila dulur Mulyalaba konti anak cilik wis mati di celengan suwarga kok sing teko urung duwe anak cilik mati sing di anak cilik ning omah nggo bar ngaji patenan mboten nggih sing diwelasi kalih Gusti cah cilik niku malah biyen niku ten nggone kaidaipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku ndeke waline Allah ratune rajane para wali-waline Allah tesih ngakoni kalah karo cah cilik-cilik niku Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ngakoni tesih mulya cah cilik-cilik niku makom walinipun Allah Syekh Abdul Qadir apa maneh awake di Korea ngene iki lur waline Allah ratune para wali Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tesih mengakui kalah karo cah cilik-cilik mergo napa cah cilik mati langsung swarga awake dhewe matine swarga rung patek cetha nerakane mintip-mintip mila jenengan nak bar Jumatan kae maca apa ilahilas tulil firdaus niku dadi dalan dosa apa wae jenengan muga-muga di ngapura Gusti Allah amin Allahumma Syekh Abdul Qadir maturipun ngeten
ingkang dipun masyhuraken ken Abu Nu'as bin Hani radhiyallahu an. Dzunubi mislu a'dadir rimali fabli taubatan ya dzal jalali. Dzunubi mislu a'dadir rimali fabli taubatan ya dzal jalali wa umrina kisun fi kulli yaumin wa dzambi zaidun kaifa timali wa dzambi zaidun kaifa timali. Monggo ya sayyidi dawuhipun Syekh Abu Nu'as bin Hani masyhur saking Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dzunubi mislu a'dadir rimali niku makom walinipun Allah tesih kalah karo cah cilik. Mula jenengan aja do gumedhe sombong, gumedheke ngilmumu, gumedheke pangkat derajatmu, gumedheke pengaruhmu, gumedheke santri-santrimu, gumedheke ngibadahmu. Aja temenan. Mergo kaya apa hebate awake dhewe isih kalah karo cah cilik. Mergo napa cah cilik-cilik niku kok menang. Anak jenengan di anak cilik umur 4 tahun, umur RA utawa TK. Diambu ngrasane sedep. Anakmu cilik senajan ora nyekel duit wani ngendheke wong dodol. Para lur. Hebate cah cilik, ra nyekel duit wani ngendheke wong dodol. Nggih mboten? Mergo ngerti jadwale sing dodol lewat ngarepan omah. Tanpa nyekel duit ning wani ngedeke wong dodol. Niku anak jenenge mboten Lek, tumbas Lek. Padahal ora nyekel. Sing dodol langsung mandek muni, "Tumbas pinten, Dik?" "Gangsal 1000, Lek." Langsung dibungkuske, paringke, anak muni ngene, "Enteni se ya, Lek, tak kondo ibu." "Oh iya, nang." Mulai padha dak nyekel duit. Nemoni mane, "Mak, nyuwun duwite 5000 demen bayar niki." Kira-kira jenengan paringi mboten? Paringi mboten? Siji anak ra nyekel duit wani ngendheke wong dodol. Telune napa malih? Yakin atine yen bapak ibune mesti duwe duit. Mila anak jajan ra nyekel duit langsung matur bapak ibune njaluk duit. Niku mergo anak atine mantep, yakin tanpa mamang. Napa? Ibu bapakne mesti duwe. Ping papate napa? Yakin angen-angene disembadani wong tuwane. Lho kaya ngono kuwi cah cilik, mila kalah para wali-wali sih, kalah cah cilik-cilik. Mergo napa? Awake dhewe para wali
mati swarga rapate cetha nerakane mintip cacilek mati langsung tampani swarga diambuh sedep makne diambung sen sallallahu ala Nabi Muhammad. Insyaallah tasakuran panjenengan mensyukuri anugerah rahmati Allah rupi kemerdekaan gelaranipun majelis petamanan swarga dalu menika insyaallah dadi sarana desamu mulya tebih bebaya neskala coba amin Allahumma ya rabbal alamin. Adinu muttabaun agama dadi panutan panjenengan. Loro napa syarate? Thayyibatun wa rabbun ghafur rizqun muyassarun. Insyaallah nak wargane uripe manut pitutur agama sunai Kanjeng Rasul nderek para ulama para kiai yakin rizkimu digampangke dening Gusti nyambut gawene berkah makaryane berkah usahane berkah mergo ora tau ninggalngi loro. Terakhir napa syarate dulur? Amnun murafaun. Ding telune mergo wonge akhlake apik ndereke tuntunan agama rezekine kabeh digampangake dening Gusti Allah desa dadi aman tentrem nyaman rukun mergo kabeh kai cukup dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karo dulur padha dulur ora ana sing semrawut tarik ulur model-model kabeh isine tulung tinulung amin Allahumma. Wong urip nang alam dunya ora suwe insyaallah nak uripe ndereke tuntunan agama ulama kiai diderekake murya loba berkah. Hati-hati lur. Kanjeng Nabi nate matur ngeten, sittatu asya gharib fi sittati mawadhi. Ada 6 perkara di zaman akhir akan aneh di 6 tempat. Siji al-alim gharib fi ma baina qaumin la yasma'una ilaihi. Wong alim bakal aneh mergo napa? Orang alim tersebut hidup di tengah-tengah masyarakat sing rapate doyan pengajian. Nek mulya lebu ana wong alim tapi ora ana sing nglikuri, dak nglegewo kabeh. Mergo apa? Mergo wong mulya lebu nak ora seneng pengajian. Wong alim akhire dak ketok. Wong pinter dak ketok. Mergo apik minterke karo sapa wong do rapate doyan ngilmu. Mila mulya laba seneng ngaji kumpul ngaji wong alim mulya laba kiai-kiai ora bakal aneh amin Allahumma. Siji. Loro al masjid gharib fima baina qaumin la yusalluna fihi. Masjid zaman akhir bakal aneh dibangun hebat-hebat. Saiki masjid bangunane luar biasa. Menarane meh nyundul langit, bolong langit saking apik dhuwure. Gitu. Zaman akhir kadang masjid dibangun hanya untuk kebanggaan daerah tertentu, hanya untuk destinasi wisata. Akhirnya napa? Wong kono-kono do pengen weruh bangunan apike masjide, ngrasake jamaah nang masjid sing apik, ning malah wong-wong ning sekitar masjide apik mau ora malah do jamaah, malah do gedhek-gedhekno dodolane. Leres. Sing kok adoh pengen jamaah nok kono, sing cedhak masjid buka usaha dodolane.
zaman akhir. Masjid aneh mergo napa? Dibangun dengan hebatnya tapi di tengah-tengah masyarakat sing rapate gelem munggah salat jamaah. Mila nambah masjid kaya Mekah, Madinah. Mekah sekitar masjid toko-toko pirang-pirang. Masjid Madinah sekitar masjid toko pirang-pirang. Tapi nalikono adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, toko langsung tutup brek, kabeh salat jamaah. Konsep masjid kudu seperti ini. Tidak cuma yang dibesarkan dan diutamakan destinasi wisata, tapi seperti Mekah, Madinah, tatkala masjid sekitaripun penjual-penjual pedagang yang macam-macam, saat adzan berkumandang dipanggil Gusti Allah, semuanya tutup kabeh dereke celukane Gusti. Sing adoh sing cedak wong luar wong kono tetep diceluk Gusti Allah, semuanya sama. Kok dodolan tutup kerakep lagi tangguh salat nosis yang toko ngarep tokone tetep Allahu Akbar. Insyaallah masjid ora bakal aneh. Amin Allahumma amin ya robbal. Mulya Laba masjid ono adzan, lanang wedok wut mangkat kabeh, alhamdulillah. Subuh jamaah kabeh, alhamdulillah. Insyaallah dadi desa sing berkah, thayyibatun warabun. Aja ngasih aneh masjid panjenengan, sebab masjide wong Muryaba apik indah marem bangunane, diimbangi dengan masyarakat sing seneng munggah salat jamaah. Amin Allahumma. Yang ketiga, al-mushaf gharib fi manzili qaumin la yaqrauna fihi. Yang ketiga, Quran bakal aneh. Kenapa aneh Quran? Sebab ada dalam rumahnya orang Islam, kadang sak omah ana 4-5 Qurane, tapi wis ora tau krungu ana Quran diwaca. Jujur kula jenengan sami, daleme awake dhewe kadang Qurane ana 4-5-6 nggih, tapi wis ora tau krungu ana swara Quran diwa. Mandang ana Quran, ana swara Quran jebule YouTube. Ya ta Lur, zaman saiki sampean tingali pun pergeseran nilai saiki. Zaman maulur jenengan, zaman cilik jenengan, nak muni bodho kae to, mubeng kampung takbir mursal. Sepekire elek-elekan nganggone aki mubeng desa kemringet oleh takbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Biyen mubeng kampung takbiran nganggo speaker tua nggih mboten. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Biyen mubeng kampung takbir mursal, semangat lesane do takbiran. Saiki takbir mursal arane, tapi ora do takbiran, geden-gedenan sound system. Sing disetel ora takbiran, kadang-kadang sing disetel lagu-lagu sing ora ana makna tun artine. Jedak jeduk, jedak jeduk, jedak jeduk. Tekan nggon rampung takbiran, kadang golek panggonan sing peteng adoh ka kampung, ning kono kadang wani do ndeyeng-ndeyeng hak hak jempirut jedut. Zaman akhir kita diakui tidak diakui telah terjadi pergeseran. Biyen Mulya Laba
takbir mursal Allahu akbar mubeng kampung kemringet takbirane bar takbiran mangan kopat telung kenceng dadial mergo kesele takbiran saiki wis ora gelem mangan kopat mergo apa oleh takbiran ora do takbir muni sing muni sound sisteme leres kene ya ngono terusno terjadi pergeseran Quran aneh ada di tempat rumahnya orang Islam tapi wis arang-arang diwaca mila ana wong kandha zaman akhir Quran siji hanya untuk seremonial upacara pelantikan sumpah jabatan untuk jabatan anyar dilantik disumpah nganggo Quran 30 juz demi Allah aku bersumpah durindas Quran 30 juz tapi bagi sumpah nganggo Quran telung sasi masuk pakunjaran ana ora lur zaman akhir loro Quran mung sekedar untuk seremonial mahar perkawinan nom-noman lanang nalika rabi takoki naipe mari apa Kang jawabane cetha ora seperangkat alat salat Quran 30 juz padahal jublek-blek saumur-umur ratu ngambah pesantren ratu ngambah pondok ratu gelem ngaji babar pisan mahare kor padahal wonge ra nggadusi blas ning mripat wis sepet delok kok awake tatonan sing kiwa ditato gambare Magicom sing tengen gambare kompor gas cukurane ndase kaya klopo patiang dadi kiwa tengen dinteki kerek sepet nek tengah siji ngono kuwi disemir rupane kaya manuk lobet ngono kae Allah Karim ngono ya rabi mahari seperangkat alat Quran 30 juz padahal ngaji ra tau madrasah ra tau pondok belas mahari Qur seperangkat alat mila aja kaget mertua-mertua wong saiki masalah iki wong dipek santri ya do gembor-gembor kok lur di anak wedok pek santri malah makane muring-muring nduk goblok kowe ya wajahmu kita ngepek petinggi iso camat iso nyandiak wong ki ayo-ayone wong Muralaba ngepek santri gutone apa santri gede-der julak-juluk sarung berabi ora kerja malah bendina muncang mancing apa anak bojo pakane wader picek ngono lho Allah Karim kaya rezeki ki urusane menungso rezeki niku urusane Gusti mila senajan ratu ngaji ratu mondok mari Quran seperangkat alat salat mila aja kaget nalika mertuane muni ngene tuh andani itu kata wis beduk wah mboten kulino Pak kulinake saiki wong cedak langgar kono mangkat kono andani karang sing ngakon mertua akhirnya mangkat temenan tekan langgar setengah jam ki ra muni-muni mertuane batin ki mantuku modar nok langgar kok piye ki ora muni-muni atmu dinteni andani jebule ki apa mantune ora weruh saklare speaker karang wong adoh akhirnya njaluk tulung sing wedok dudoi ketemu cekleke muni ngung mertuane lego alhamdulillah mantuku urip meneh adzan saapike Allahu akbar mertuane mantuk cocok dul kemit entuk rawiyah Allahu akbar apik kawitane asyhadu an la ilaha illallah apik tengahe apik bar jeglek hayya 'alas shalah akbar mertuane geblak mergo napa gek nembe krungu ana jalur alternatif andane
Allah karim ngaji ra tau mondok ra tau madrasah belas mahari seperangkat alat Quran 30 kon maca sing paling pendek surat yo ora nyandak waca tuh inna a'toina kal kautar fasholli li rabbika wanhar inna a'toina kal kautar fasholli li rabbika wanhar inna a'toina dak nyandak pungkasane mertuane jengkel tuh terakhirku inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zaman akhir kata Rasul al-mushaf gharib fi manzili qaumin la yaqrauna fihi. Muryala aja ngasih ana Qur'ane dalem-dalem jenengan tak pernah ada Quran tak dibaca. Diwaca rakitang saayat rong ayat mbok sing maca mbahne mbok pakne mbok makne mbok putrane mbok putune dalem kersane padang disawang malaikat rahmate Gusti nawiru buyutakum bisolati wa qiraatil Quran. Insyaallah Quran tak akan asing tak akan aneh ning murya laba amin Allahumma Joko pentil. Nabahe ngene engko nek aku muni banter tempomu nabah yo banter iso ya ya kan lanange kok iso dadi engko aku nek wis muni ngene mandeg grek aja ngasih ana sing kececer nak kececer uang kasir ra dikeke ya gratis sambatan ya. Jadi jenengan mengko aku muni Joko pentil ayu til tabuamu tempone buanter engko terus mandeg grek nak wis ngene ya telatelo grek aja asik ana sing kececer ujian nggo khairur rahmah kudu iso zaman akhir zaman pungkasan vokale kudu ngewangi ya zaman akhir zaman pungkasan anane Quran mung kare aran anane Quran mung kare tulisan anane Islam mung kanggo topengan sampeyan delok zaman akhir saumur-umur belas ra tau nganggo picis nganggo kudung ning mergo nyalon apa jabatan tertentu pasang gambar gede-gede nganggo picis nganggo leres gen dipilih rakyat kita zaman akhir Islam mudo kanggo topengan belaka nggon bar dadi picis gua kudung gua leres zaman akhir zaman pungkasan anane Quran mung kare aran anane Islam mung do kanggo topengan anane Islam mung do kanggo topengan zaman saiki zaman akhir mangsa tekaning balak rata sang alam donya tekaning pati gak sangka-sangka mula dulur kula murya laba aja mameng-mameng syahadat salawat zikir tahlil mujahadah ngaji salat jamaah sedekah jariyah rukun kanca rukun tangga bisa dadi tameng tekaning sungsum dulur tekaning darah supaya bisa dulur tabah yo jejegno arah ya Rabbi ya Rahman anta munzilul Quran ilhamna ya jami'an warzuqna wasi'an Allah ya Allah ya Allah khaliqul anam ya Rabbi ya Rabbi
bisa ngono. Kacau. Tot alah. Oline entek iki. Pas Joko Pendil tabuhane pompong stempone buantet ngono. Iki ana terakhir tung tot. Yo baleni meneh. Kudu iso ya, engko tempone buanterke. Tabuhane lu banterke. Ya Rabbi, ya Rahman, Anta munzilul Qur'an. Ilhamna jami'an warzuqna wasi'an. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, khaliqul alam. Ya Rabbi, ya Rahman, Anta munzilul Qur'an. Ilhamna jami'an warzuqna wasi'an. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, khaliqul alam. Wali songo, wali songo waline Allah. Wali songo waline Allah. Ajar sepodo podo. Wali songo waline Allah. Sunan Ampel Tulun, Sunan Kalijogo. Bebarengan awas banten. Mlebu suwarga Joko Pendil ayo tela telo ayo lopet mambu ayo buka telo ayo nongko sabrang ayo berangkat ngaji ayo jimat raja ayo Joko Pendil tela telo. Menggeh kayak gini kok. Kurang banter tempone. Terakhir kudu banter tempo nabuhmu. Mandeke wis beneran dudut ana wisan ya apik. Cuma kurang banter meneh tempone ya. Banter ke mana ki terakhir. Ya. Ya Rabbi ya Rahman Anta munzilul Qur'an. Ilhamna jami'an warzuqna wasi'an. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, khaliqul alam. Ya Rabbi, ya Rahman, Anta munzilul Qur'an. Ilhamna jami'an
Tepuk tangan nggo khairur rahmah. Terakhir muga-muga berkah amin Allahumma. Nggih, muga-muga desain saya payah panjenengan oleh jenengan tasyakuran kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 sekaligus peringatan tahun baru Hijriah. Muga-muga tambah berkah, ziyadatul khair, tambah apik, tambah apik, tambah apik masyarakat Muryalobo amin Allahumma. Tambah sregep ngajine, tambah sregep jamaahe, tambah sregep maca Qur'ane, tambah sregep zikir sholawate, tambah sregep amal sedekah jariyah amin Allahumma. Muga-muga tahun-tahun berikutnya tambah-tambah berkah amin Allahumma. Kabeh ki anugrahi Gusti Allah. Nikmat kemerdekaan adalah rahmati Gusti, tapi sebaik-baik rahmati Allah adalah ilmu. Muga-muga balik mulih kabeh nggawa ilmu, tambah amal soleh ngibadahi amin Allahumma. Nggih, mekaten dulur ingkang kita aturaken kirang langgungipun nyuwun pangapunten. Tumbas arem-arem nggo tombo ngelih, menawi kurang marem kapan-kapan diundang buju papat meteng sedanten. Menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Maksude ngono.